Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridha ilahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh bin Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abil Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Da bin Yahya Atalallahu amra fi syah wafiyah wa li jami' masyayikh darut tauhid al-asaniyah li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bariya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina ustadana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana yusabih wa khususan sayyid al-kitab an-nas'udiyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi bi'ulumi wa maddana bi asrari wa ada alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadits lan indam hadis man da'a ala man zalamahu faqad intasara wa la khaira fit du'ai bisyarri ala zalimin wa la ghairihi wal yaj'al badala du'ai alaihi ad-du'a lahu kama hiya sifat ibadillahir rahama. Man utai sapane wong da'a kang ala man atase wong dalama kang ningali sapa man hu ing man. Faqat intasara mawon teman-teman bales sapa man. Wala khaira ara bagusan iku maujud fit du'a ing dalam doa bisyarri ing dalam kealahan. Ala zalimin atase wong sing zalim. Wala khairi yang ora liyane wong zalim. Wali jalan berdaya asira batala doa ing kantine donga elek. Ali ngatasi zalim ad-du'a ing doa lahu marang zalim. Kama kaya barang iya kang utawi ma iku sifat ibadillah. Iku sifate kaulane Gusti Allah. Ar-Rahman kang melas-melas. Jadi yang dalam hadis disebutkan man da'a ala man zalmahu faqad intasara wala khaira fid du'ai bisyarri ala zalimin wala ghairi. Barang siapa yang iki ana dua orang si A karo si B. Sing A iki mendoakan si B ndonga elek. Merga si B iku cara mana ngani ngoyo, cara mana berperilaku elek karo si A. Faqatin tasara wala khaira fi du'ai bisyari. Maka di antara keduanya tersebut A karo B itu ora ono doa baik, melainkan dongane keduanya elek. Ora ono kebaikan blas ing dalam dongane kedua orang tersebut, tapi dua orang tersebut saling mencelakai, yaitu mendoakan jelek. Baiko terutama sing dingani ngoyo, sing dizalimi ndongakno sing mendolimi. Sing mendolimi pun niku berperilaku jelek. Intinya ya ora ono kebaikan sama sekali di antara keduanya. Wal yaj'al badala du'ai alaihi ad-du'a lahu kama hiya sifatu ibadillahir rahman. Maka solusinya piye? Solusinya gantilah doa yang jelek tersebut. Cara mana awak dhewe nek diperlakukan jelek oleh seseorang ya dongakno sing apik.
iku gantine awak dhewe dizalimi dongakno sing apik, aja genten dongakno sing elek. Mergo iku ora ana baikane. Kama hiya sifatu ibadillahir rahman. Seperti para kawulane Gusti Allah sing ceramana nek dizalimi, nek dielek-elek malah ndongaknone apik. Mergo iku kebaikane ning ngono. Wa fi hadits Aisyah radhiyallahu anha annahu kana alaihi salatu wasalam yastahibu minad du'ai al-jawami'a al-kawamila wa yada'u ma siwa dzalik. Anna ustune Kanjeng Nabi kana iku ana sinten Nabi yastahibu iku demen sinten Nabi minad du'ai saking doa al-jawami'a ing donga-donga kang ngumpulaken al-kawamila kang sempurna-sempurna. Wa ta'ala ninggal sapa wong ma ing perkara siwa zalika kang saliyane mengkono jawami wa kamawil. Pamiran da'awati maka iku setengah saking pira-pira donga an-nabawiyati kang bangsa nabi al-jami'ati kang ngumpulaken utawa Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Sampai seterusnya. Ing dalam hadis saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, sak temene Kanjeng Nabi iku demen nek ana wong sing dongane iku donga apik, donga sing sempurna-sempurna. Maknane donga sing ora mencelakakan. Maksudnya donga sing isi doa tersebut ora ana elek-eleke. Bahkan mendoakan kebaikan semua. Dan dalam kategori ini doa-doa sing sempurna, sing terkumpul, maksudnya sing ora ndongakno elek iku doa-doane Kanjeng Nabi. Sing dikumpulna Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Ila akhir. Sampai Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa yaftatihu lan becik ngawiti sapa wong doa ing doa bil hamdi lan muji marang Gusti Allah. Lillahi marang Gusti Allah wa sana ilan ngalem ali ngatasé Kanjeng Nabi. Temas ali ngatasé Gusti Allah. Temas salatu mangkan nuli maca selawat. Wassalam milan maca salam. Alan Nabi atase Kanjeng Nabi wa ala alilan atase keluargane Nabi. Wal yahtin lan becik mungkasi sapa wong doa ing dongane man bimisli zalika kelawan padane mengkono muji lan maca selawat. Semal yaqul ba'dahu amin wal yuksir al abdu jiddan min su'al afiyah fid dunya wal akhirah. Terus setelah ketika awak dhewe hendak berdoa kepada Gusti Allah, hendaknya dimulai dengan bacaan pujian, muji marang Gusti Allah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Muji marang Gusti Allah. Terus baru kemudian disusul dengan bacaan salawat Nabi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya, iku salah sini. Terus kemudian setelah awak dhewe berdoa, maksudnya awal mau dikawiti bacaan pujian karo selawat, muji marang Gusti Allah karo selawat marang Nabi. Terus baru kuwi awak dhewe ndonga, keinginane awak dhewe apa? Njaluk marang Gusti Allah. Terus nek ape bareng ya ditutup juga kelawan maca pujian muji marang Gusti Allah karo selawat Nabi malih. Tsumal yaqul ba'dahu amin. Terus kemudian
disusul dengan bacaan amin. Wal yukthir al-abdu jiddan min su'alil afiyah fid dunya wal akhirah. Dan ketika awak dhewe berdoa ndonga diakeh-akeh ndonga nek awak dhewe nyuwun selamat ing dalam donya karo akhirat. Iku wis cara mana mencakup keseluruhan ing dalam donya lan akhirat. Selamat ing dalam donya lan akhirat, bejo ing dalam donya lan akhirat iku wis mencakup keseluruhan. Jadine ya ora mok donya tok, tapi ya akhirate bareng katut didongakno. Faqad warada fil hadithi annahu ma su'ila Allahu syai'an ahabba ilaihi min ay yas'al al-afiyata fid dunya wal akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.